swara keprungu lewat HP duweku pratondo enono pawarta kang teko kaget ati karo sapa sing ngirimi pranyata saka kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kandha tresna ora bakal mendho nadyan ke kebalang kaya tunggal jati ngarang mangko biyen kowe nate kandha marang aku atimu ra bisa napa tresnaku jaba bener pandugaku